Ki Anom Suroto untuk Jumeneng. Iya, untuk penyerahan tokoh wayang malam hari ini adalah Werkudara. Bapak Bupati akan menyerahkan langsung kepada Ki Dalang Haji Anom Suroto. Sebagai tanda dimulainya pagelaran wayang kulit malam hari ini, mengambil lakon Wahyu Manik Moyo Mahadi. Iya, telah diserahkan tokoh wayang Werkudara dari Bupati Nganjuk kepada Dalang Haji Anom Suroto. Disampaikan terima kasih. Bapak Bupati dipersilakan duduk kembali. Monggo Bapak. Izin. Selanjutnya acara kami serahkan sepenuhnya kepada Ki Dalang Haji Anom Suroto. Hadirin undangan yang kami hormati, demikian seluruh rangkaian acara pembukaan. Kami mohon maaf bila mana ada kekurangan. Selamat menyaksikan.
leng-leng ramyiwan ingkang sasongko kumanyarang mangrengga runing puri mangkin tanpa siring halek nikang omah maslur mubeng langit suwuh arep Data Pitana suwuh iku werdine sirna rep nenggih kahanan tentrem Data Hangesti Pitana iku luhur sirna kang mala mahanani jagat tentrem lamun Hangesti marang luhuring budaya Duh menika santi saking Sang Widupamayang amurwani hanggal wayang purwa wiwit kinaos bata dados tuladha hambangun jiwa laras sing gending minangka pepiling ngrumpaka purwaning carita haninggih menika gumlaring Praja Hastina Gajah Liman benawi sibat ing Kuru Janggala mila hawastana garing Ngastina labet inguni yasaning sargi Prabu Nahusaya Prabu Hastimurti sinebat Gajah Liman benawi awit rumuhun tilas kedaton ing Dwi Pangga wonten ing Kuru Janggala dados kedaton ing bangsa Kuru
negari Ngastina dumadi saking musuh Banjar iki tandha persasat Pratisara Rukmi. Harga hangakasa kene pengono diginaris Karang Kitri iki nupeng benawi. Mila praja Gajahaya pangsepat Wara Sundari kang werdine bumi pinilih. Para kadang hamung tani teken taberi. Tasa tekun hangunasiti orang muka tepah tekan yang kaesti lumbung paricinan didados Raharja sanegari cekap ing ayun turah ing wuri para taruna manunggasdiya burita marang Sang Waradwija hagar ing pawiyatan hangajab dados janmu ingkang sujana Balisada Swaradi tumeka desa minangka sarana hangus ngadani panandhang raga tan wonten gendhak sikara bebrayan saeka praya arawing asma minangka japa muhung hanggayuh luhuring bangsa pantes negari Astina sebat ngancik jaman Swarna Dwipa Nggih ingkang minangka Sangsa Agung negari Astina wenang jejuluk Prabu Duryudana. Awit sanata wis ngrasuk makura kaprajuritan. Iya Prabu Suyudana. Suyudan para kawula awit agung tetanani inggih Sang Jaka Pitana. Labet tasih Jaka sampun jumeneng napa? Ya Prabu Jayapitana nenggih rasa ing pamuja. Ya Sri Kurupati hangateni bangsa Kuru inggih Gendari Suta awit putra Dewi Gendari. Ya Drastarastra Siwi ya garing Sang Dastarata ya Prabu Gandharya nenggih turasing Ratu Gandhara ya Sang Tri Pamangsah awit nalika lair gampil 3 nenggih Raden Kurupati Raden Dursasana Dewi Dursilawati ya jejuluk Prabu Kurawendra awit ngaraturi kadang 100 waktu kaya mangkono ing mangkin hanyari den pasewakan sang katong miyos ing stinggih Banatarata kaya para mbanyina kang ampil bapa saka Prabon tan montor-montor Kurupati persasat Bathara Bayu Jawantah kaya para Hapsari nalika samono ushan jajal lenggah nenggih kengiyang ing Takandha Sang Reksiwara Bisma ya Gangga Tanaya ya peparap Sang Dewadata Pandhita sampun sepuh nanging ting wibawa ora moka dadi apa punening para kawuling praja Ngastina ugi datang kali pasebaning pujangga Ngastina wingking saking pertapan saka lima peparap Sang Resi Dahyang Druna ya Sang Kumbayana ya Sang Baradwaja putra nyata lamun Reksi Druna guruning para Kurawa wondene ingkang lenggah mabukuh yayakon jembing Bantala lah menika ingkang paman kepatihan Plasa Jenar kekasih Raden Patih Harya Sangkuri ya Raden Harya Suman nggih Sang Tri Gantalpati ya Raden Swela Putra Sambung wong tak nenggih piswaning Raden Kartamarma saking Sekar Cindhi swasana rep sidhem permanen tanpa banek walang salisik amung kapiyarsa dawaing tusara kahiring Gus kang Madya Mangkarti pating salengkrang pating salengkri mbal ganti lir swantening Mandaraga iya Cenggeretna sampun dangu danyel Sang Prabu lenggah wedine dereng paring pangandika teka mangkono rereh ririh ruruh hangarah prana sadene Sang Bisma Camarang sepring swasana
leng-leng ramiwane kang sasangka kumanyaran mangrenggorom ning puri mangken tanpa halap nikah omah murubing langit tekyang sarwa manik
sasat sekara sinuci yang Banduwati yang hamur malangen langaka Duryudana rem surem sorot ingkang yang ngareko kaeksi pucak ing ngataka murup yen janmawa kati asung sasmiteng tasih wiring laku lampahing dumadi gilir kemanti duka sukaning driya yep dikegadangan pangsahing diri tetah ing yuang widi
yata wau Prabu Suyudana ngandika winor ing semu kampil benjang dehulun panamung hamundi Sabtonjeng Rama muhung kewala rinembak urmuhun mringkatang Soto Kurawa mringkatang Soto Kurawa kadiparan met marga kang prayoga kang pinanggya jiwanggana yo kula nuwun wayah Prabu Duryudana mawantu-wantupun kangge nyuwun pangapura dene ora katimbalan teka sumalana wani matur rasa paduka Putu Prabu ora jeneng pun yang rak marang Reng Tatakrama lebet wis suwe nggone para nayaka padha waraseba nanging durung ana rementahing pangatus saka wayah Prabu Duryudana kepara tak pirsani wangune wayah Prabu lagi ketaman susah kuwi menggalih perkara apa to nggih keparang Putu Prabu emut marang dawing para winasis ingkang surasane Narendra Siniwaka iku bisa gawe tentrem aja kok malah gawe tingtrim nggih Duryudana donya iki ora ana barang kang angel kok nggih ora ana jurang kang ora bisa diudhuni lan ora ana gunung kang ora bisa diunggahi. Waton oleh gayuh mau linambaran teteken tekun mengko ora tekan nggih. Merga yen paduka suwen ora paring dawuh bisa mahanani goreh rongeh kang padha suwan iki wayah Prabu. Hanjrah ingkang puspita warung kasliring samirana mrih skara kadung ngas kandanya maweh raras renaning driya Om
Duh Kanjeng Hyang Resiwara Bisma sesembahan kula ingkang sipatitah mawantu-wantu kang wayah nyuwun pangapunten dening ngantos dangu kula boten matur ing sopatu Kanjeng Hyang ing Talkondo lapet menapa krana dal menika kula nembe nandhang priatos Kanjeng Hyang Putu Prabu teka nganti ketetawan susah kuwi menggalih perkara apa to nggih? Nggih, unjuk niku Kanjeng Hyang. Wekdal menika para kadang kula Pandhawa sami murca saking negari Ngamarta. Samurcaning para Pandhawa ingkang tangga negari namung para atmajaning Pandhawa dipun pangarsani dening anak kula Pancawala. Yang Penemban ngemuti bilih negari Ngamarta menika buminipun kencana mila boten mokal menawi kathah narendra manca negari kepengin nguwaos negari Ngamarta ing mangka namung sepinten kegiatanipun para putraning Pandhawa kala wau kuwatos manah kula menawi ngantos negari Ngamarta kenging kabedah dening sanes negari. Bedhahing nagari Ngamarta bobotipun sami kaliyan kula Ketlan Praja Ngastina. Awit Pandhawa menika wadi kula. Ing menika duh Kanjeng Hyang tuwuh kreteking manah kula. Kepengin tumut sabiyantu rumeksa dhumateng raharsaning negari Ngamarta. Namung sedya kula kala wau boten badhe kula tindakaken menawi dereng nampi sabdata saking Kanjeng Hyang ing Talkondo sarujuk tuwin botenipun mila Kanjeng Hyang kula nyuwun saking Kanjeng Hyang ing Talkondo menggah kados pundi pangke paduka dhumateng sedya kula menika Kanjeng Hyang Penemban iya jagat Dewa Bathara Putu Prabu sadurungipun kaki matur akeh-akeh luwih dhisik pun yang nyuwun keterangan sediamu kang mengkono mau tuwuh saka wati sucimu dhewe apa ana pangatak saka wong liya nggih menika saking prentul kula piyambak boten wonten ingkang ngrekayasa Kanjeng Hyang iya yen pancen kuwi temen-temen tuwa saka penggalihmu kang murni pun kaki sarujuk banget nggih sarujuk banget ya kanthi tuwuh gagasan kang ngono mau ateges wektu iki jeneng para wayah Prabu wis binuka penggalih dening Gusti kang nyipta jagat supaya sira ngambah marang marganing karukunan kang nganjuk marang kekuwatan lan kautaman nggih Putu Prabu yang dipikir wong urip kuwi arep golek apa to? Golek apa? Apa mung butuh golek bondo donya? Najan piwulang agama ora nglarang padha golek bondo sing sakake-akehe kaya sira isih arep urip 100 taun meneh. Ning wayah Prabu kudu eling yen bondo mono kala mangsane bisa entek. Ana Putu Prabu mung arep mburu palenggan sing dhuwur. Nadyan bab kuwi kabeh titah diwenangake budidaya nanging Putu Prabu kudu emut. Nadyan kuwi ratu pisan ning yen wis ditiwancini leren bakal mudhun saka Singangsana ki nggih. Mudhun saka Singangsana. Tumraping Bisma wong urip kuwi butuh nandur labuhan kok nggih. Nandur labuhan. Sabab sing jeneng labuhan kuwi wis ora ana kang ngunggahi lan ora ana kang nguduni. Mara coba penggalian. Putu Prabu dadi ratu ki arep ngopo to? Ora ya arep nandur labuhan to. Bisma madhep Brahmana kuwi arep ngopo? Ya arep nandur labuhan. Perkara wong labuhan mengko ala apa becik kuwi mung gumantung carane sing padha ngecake labuhan mau. Yen oleh nindakake labuhan jumbuh lawan kabisan lan linambaran
piwulan yang agama kang dirasuk dhewe-dhewe ya ing kono bakal awuh aruming asma kang mangambar arum. Lan kala mangsane isih kawimbuh prabaya kang sah tur lumintu. Awit kudu eling sak becik-becike wong kuwi wong sing pigono tumrap marang wong liya kok nggih. Ning kok sok baline. Yen oleh labuh mau mung didasari rasa milik gendong lali. Wah, kuwi mengko uwe ya mung bakal dijembek diri lan bebanger jeneng kok nggih. Upama entuk aprabaya ning ngredana mau ya mung bisa kanggo nyukupi sak uwat wae, ora bakal bisa lumintu sak anak turune. Sebab apa? Jalaran rasane ora bisa tentrem. Ati karo pikiran ane mung tarung. Pikirane ngejak kudu ndang kasempatan karepe nadyan nganggo cara apa wae. Mongko ati sucine janjane ngilikke, mbok aja tumindak kaya ngono to ya. Mula nggih Duryudana sediane Putu Prabu nggone bakal Sabyantu meksa Praja Ngamarta kang ditinggal Pandhawa iku mau mujudake labuhan kang wis bener dalane tur luhur. Bener dalane tur luhur. Bener merga nglabi sedulur. Dene luhure awit tumindakmu nuduhake menawa sira menungsa kang demen tetulung. Mula sepisan maneh nggih. Pun kaki banget rumojong parang Setiawatu kaya para penguru pakti. Nggih. Ngaturaken panuwun yang meremban sapu sarujuk dhumateng lekas kula. Nuwun mangkita bapa. Bapa Gawan Druna. Kula wonten dawuh sinuwun mijipun Bapak Sukalima anak Prabu. Kula nyuwun dawuh saking Bapa ing Sukalima. Menggah kados pundi saking panggih paduka menawi kula badhe Sabyantu meksa Garing Amarta Bapa. Lha wala kentos gembal monyor-monyor. Nalingge nggih. Menawi paduka ndawuhipun Bapa, pemanggih kula mboten benten kaliyan kenging Metakandha kok nggih. Kula sakelangkung salujuk menawi anak Prabu badhe tunggilan kaliyan kadang paduka Pandhawa. Wiwit rumiyin mila estunipun kula sampun ngemutaken dhumateng anak-anak kula Kurawa nggih. Sampun kula ngemutaken sampun ngantos sami ndeder wining pasuhan mangke mindak nguwahaken karisaan. Lho menika. Menawi anak Prabu Estu badhe nunggil kaliyan Kang Rai Pandhawa, menika sami kaliyan Pak anak Prabu saged njagi asmaning darah Barata nggih. Tuwun saged njagi asmaning para Dwija. Ingin kula wentah dhumateng Kura dalah Pandhawa anak Prabu. Nggih. Matur nuwun sabtu sae Bapak Durna. Sinuwun kepareng kula ki badhe nderek matur. Iya Paman. Seroga tak parake nggurbyuk rembug udupen Paman Harya. Ih matur sembah nuwun nggih. Nun inggih. Ananggapi dawuh paduka ingkang sinuwun anggenipun badhe Sabyantu dhumateng Pandhawa kanthi meksa Garing Amarta. Sinuwun kula nyuwun saderengipun paduka paring kerampungan prayoginipun dipun penggalih tuna tuwin bathikipun langkung rumiyin lho nggih. Menawi Sabyantu dhumateng Pandhawa menika bebarenipun mapan wonten pundi? Menawi mboten Sabyantu tuna mapanipun wonten pundi? Salebetipun paduka nglimbang sampun ngantos ewet pekewet kedah merdika raosipun. Narendra kedah jejeg penggalihipun sabab menapa? Awit paduka menika mboten namung nanggel kulawarga tok nanging sinuwun ugi tanggal jawab dhumateng nasibipun tiyang sak negaring Astina. Dados menawi paduka mangke kapilut tembung ingkang ketingalipun sedhep tur manis mongko menika mbilani. Wah. Nggih, nggih. Ing kapitunan inggih anak Prabu piyambak. Kalian malih sinuwun kedah enget dhumateng janganing jagat menggah badhe timbulipun Bratayuda Jaya binangun.
Bratayuda menika ing gadah damel jagat ing ngayahi Pandhawa kaliyan Kurawa. Lho. Kali dasar menika kemawon sampun king kangge nglimbang. Nggih ta? Dibantu wong kaya ora weruh ya tetep dadi mungsuh lho menika. Mongko estanipun tandha-tandha jaman jayaning Kurawa menika sampun ketingal lho nggih. Sampun ketingal. Kados to. Dereng ngantos Bratayuda Pandhawa kok tilar negari. Menika menapa sebabipun? Sinuwun kedah pirsa estanipun Pandhawa menika ajih kaliyan Kurawa kok nggih. Ajih dhateng Kurawa. Pandhawa sampun miris dumateng kasektenipun para Kurawa menika nggih. Iki to. Margi Pandhawa boten kagungan Hyang Bisma, Pandhawa boten gadah Kakang Druna, Pandhawa boten gadah Arkasikerepa, Pandhawa boten gadah Sang Basukarna, tuwin Pandhawa boten gadah Patih Sengkuni. Lho. Dan sebenarnya Pak Sinuwun menika boten tanggap kaliyan tandha-tandha jaman kala wau, wah harake emang sanget to nggih. Mekaten menggah atur pemut kula Sinuwun. Iya jagat Dewa Bathara. Terus pundi yang teka radi kesah utaipun paman suwun menika Kanjeng Hyang. Putu Prabu Duryudana sumurupa ya nggih. Penemu kuwi akeh ora beda kaya cacahe wong kuwi kabeh kok nggih. Tambali meneh. Penemu kuwi akeh ora beda kaya cacahe wong iki kabeh. Dadi beda penemu kuwi wis lumrah. Sing ora lumrah kuwi yen bedane penemu mau banjur nuwuhake pasulayan lan ngurusaki apa-apa kuwi sing ora lumrah. Temah gawe kapitunan marang Bebrayan Agung iki. Nggih. Mongko wong rukun kuwi kejaba bisa kuat. Kerukunan mono uga mujudake gamang sing ampuh dhewe lho nggih. Ya kanthi kerukunan, kemanunggalan mau kanggo gaya apa wae kelakon. Lho, wedine kok ya ana lho, menungsa urip kok ora seneng rukun, kok ya isih ana. Luwe-luwe karo sedulur dhewe, rina wengi sing diajak kok mung kudu arep dateke Bratayuda wae. Apa wis rumangsa marem yen ana dulur padha pati pinaten ya piye? Lole. Nang waton muni tanpa muni waton. Anak Prabu. Kula suwun anak Prabu sampun ngantos gampil dipun kusiri dhateng sinten kemawon lho nggih. Mugi kawuningan sinuwun, tiyang badhe nggayuh dumateng kasaenan menika mesti wonten pacoben dalah godhanipun kok nggih. Mongko ingkang nami godha rencana menika asalipun boten namung saking tiyang Jawi kemawon. Lho, menawi perlu saking keluarga piyambak menika lho nggih. Sakarepe oleh muni. Wong gething ora kurang penyacat, wong seneng ora kurang pangalembana titik. Lagi cawewang sabda Harkang sumewa kekering pasewakan kata samyon arko wong ten tirata mata pedhot king wantilan saweneh anarkaku tilar pandengan glesang karta marma haniti priksa darunaning kita wis huninging gati oh
Kyosowan Arsendra manguning tias mung minangun bening leng-leng ramyaning kang driya liriwang candra katawengan sumuing tias katuritan mot kapiyataning rujit rem-reming driya manawung kagunging yuang wisesa amit pasang Kalimantabi muga adoh saka ing Sikudenda cinaketna ing Tirta Waksama Sang Prabu Duryudana aja kaget aku ingkang tepuk ing Stinggil Ngastina kene lan maneh aku njaluk pangapura dene ora katimbalan wanoh-wani lanyo-lanyo minyak kang padha sibuk munggah marang Stinggil ora sabab saka apa ya mung krana sumengkane ngarasaku kepengin tumuli sabjagong lan paduka Sang Prabu kang mangkono ana luputku aku njaluk pangapura marang Sang Prabu Duryudana
Iya Penemban. Penuwun isagung pangapuran ingsun. Matur nuwun sinuwun. Sawise lenggah satata ingsun mundhut pirsa. Penemban iku pandhita saka endi lan sapa kang dadi parapi. Lan maneh gene ya sira wis pirsa marang jejulukku. Ya. Menawa sira takon marang aku iki pendhita kang kliyang kabur kanginan mendung kebaraten. Endi dibanding banyu ya kuwi papan panggonanku. Dene peparapku Begawan Gorodahana Sang Prabu. Begawan Gorodahana dasar kapara nyata. Prakara aku ngerti marang jenengmu Sang Prabu aja gumun. Awit aku iki pendhita kang waskita ing samubarang apa wae. Penemban hiyo. Banjono parigawe apa? Dene sira temeka ing setinggil katon sepungko pangabodja Begawan Gorodahana. Sadurunge aku crita akeh-akeh. Luwih dhisik aku njaluk pangapura dene aku nungkak krama ora basa marang Sang Prabu. Wis dadi pakulinanku wiwit cilik mula aku iki ora tau basa karo sapa wae. Nadyan ora basa nanging babar pisan ora bakal ngurangi pakurmatanku marang Prabu Duryudana. Ya Penemban ora dadi apa. Ya syukur bagi sewu. Semurupa Sang Prabu. Nalika aku nganglang jagat nyumurupi swasana stinggil nestita kene ibarate kaya basanta kang katawing hima. Tegese kaya srengenge kang kinemulan mendung. Bareng tak waspadakake kanthi kawaskitanku iki njalari pentenging swasana mau jebul Sang Prabu dhewe. Lan ora perlu sira ngandani aku sebab aku wis ngerti kabeh apa kang njalari susahing atimu. Iya jagat Dewa Bathara. Penemban ingsun mundhut tulung maragake padhang nurut ing pikirku iki Penemban. Prabu Kurupati ora dadak dijaluk aku mesti bakal madhangake jeriki wis dadi kewajibaning tumrap Brahmana. Ngene sinuwun. Satemene kang padha matur iki mau kabeh sing bener dhewe ya mung atur ing Patih Sengkuni kok sinuwun. Sebab apa dene aku bener ki Sengkuni awit ing donya iki ana perang gedhe kang deleke ana papat. Siji Pamuksa, loro Gojali Suta, telu Guntarayana, kaping papat Bratayuda Jaya Binangun. Pamuksa kuwi pranging ratu Pringgondani Prabu Tremboko humangsah tanding karo Ratu Wistita Prabu Pandhudewanata. Terus Gojali Suta. Gojali kuwi wong tuwa, Suta iku anak. Dadi perang anak karo wong tuwa yaiku Ratu Trajutrisna Prabu Boma Narakasura. Ya Boma Narakasura. Karo Ratu Dwarawati Prabu Kresna. Guntarayana, Guntur lan Yuwana kuwi peranging Ratu Buta saka negara Manimantaka Prabu Niwata Kawaca. Karo pendhita ing Indrakila pewarep Begawan Ciptaning. Dene Bratayuda Jaya Binangun yaiku peranging Kurawa mungsuh Pandhawa. Kanthi dasar iki wae wis genah yen Pandhawa kuwi mungsuhmu sinuwun. Kena ngapa kok isa dadi niat arep nunggu Ngamarta kang ditinggal dening Pandhawa, rak padha karo nguri-uri tunggakan kemadoh sing digateli lan ngemuli macang galak ora urung malah mangan marang Sang Prabu dhewe. Lah nggih ta. Laras atur kula atus nuwun. Dados mboten. Mesti bener atur kok piye.
Monggo kalian pendhita menika kula dereng wanu, dereng tepang. Sabi ta. Ing atasipun boten kencan boten semayan kalian kula teka sabanipun penemban menika kok boten benten kalian atur kula. Dados sampun cetha ing tata gelar ingkang matur kala wau sengkuni nanging sejatosipun menika wau Gusti Cipta Jagat mundhut ngambil raga kula. Supados ngimutaken jembatan paduka anak Prabu Duryudana. Mula mbok jodoh nyepelekke aku to ya. Mengko ndak doh kuwalat. Wong sak tukang ngelompret disepelekke. Kuwalat bakal. Malah mumpung wektu iki Pandhawa wis ora ana. Kepara ayo Sang Prabu tak kanthi nglurut marang Praja Ngamarta. Njaluk bali panguwasa Praja Ngamarta. Bumi Ngastina kudu bali diwutuhke meneh jalaran Ngamarta biyen ke bawah Praja Ngastina iki Sang Prabu. Kok semono kawasitanmu Sang Penemban? Gurudana. Piye Sang Prabu? Upama jeneng ingsun mituh marang pangajakmu. Apa Penemban keduga sabiyantu marang jeneng ingsun? Sang Prabu aja kuwatir. Aku iki yen wis sago ora bakal mingkuh, kabeh mesti tak rampungi. Babedahing Praja Ngamarta ora susah dadak ngrayang kontane Prabu Duryudana. Rawi-rawi rantas malang-malang putung mengko aku dhewe iki sago mboyong panguwasa Ngamarta marang Sang Prabu Duryudana. Duh, Penemban. Penemban sembar mulai ngasih patitah paduka pepayung kula ing Madyapada nyuwun pangapunten bilih salaminipun pirembagan menika wau kula namung ngoko kalian paduka sareng kula nguningani dhumateng kawasitan paduka sampun tela bilih kula mboten sak derajat kalian palenggaring Sang Begawan Gurudana. Mila Penemban lahir patos kula namung pasrah dhumateng Sang Begawan Gurudana. Inggih anak Prabu leres. Kula inggih ngakeni dhumateng kawiganipun Sang Penemban menika senyuwun Paman Patih. Tansah marpamoring suksma. Sinukmaya winah ya ing ngasepi. Sinimpen telenging kabu pambukaning waharana talen saking liyep layaping alhuyuk pindha pesating superna sumusuping rasa jati Untuk Prabu Duryudana wonten dawuh Kanjeng Hyang. Apa kepareng yen pun kaki kepengin wanuh karo pendhita iki nggih? Nggih, semoga Kanjeng Hyang. Antun nuwun putu. Lan njaluk pangapura lungguhku rada nyingkur marang sira ya nggih. Nggih, monggo. Antun nuwun. Mengko to Kisanak aku kepengin tepung karo Kisanak. Peparapmu sapa? Begawan Gurudana. Ana apa Bisma kowe nyedhaki barang aku Aku bakal takon marang Sang Gurudana. Takon apa? Mung kepengin nyuwun pirsa pendhita kuwi hambeke ana pira, Penemban? Tak ambali meneh. Pendhita kuwi hambeke ana pira?
Lah wong kuwi iki pendhita kok dadak takon e. Kowe wis nuduhake yen sira iku genah pendhita sing isih kothong. Pancen tak akoni, aku pendhita isih bodho, isih ajaran. Mulane aku takon ya sebab aku ngrumangsani kekuranganku mau Sang Gorodahana. Sumurupa Bisma. Hambeking pendhita kuwi ana 7. 7 kuwi apa wae? 1. Hambek Hanuraga. 2. Tresna asih mring sesama. 3. Tanduk haris ulat manis. 4. Ing cipta demen tetulung. 5. Adoh marang penggawe cidra. 6. Ora kena gawe rusak lan perkara gawe serik. Gedhe kaping 7 ngalah tan hanggung diri. Kuwi hambeking pendhita. Mongko 7 ki mau kudu ditindakake. Siji wae ora kena godhang. Yen nganti ambek 7 perkara mau diterak, kuwi dosa gedhe. Dosa gedhe. Yen ngono wis genah, kowe teko rene iki jebul nemu dosa penemban. Lho. Mau dosa piye? Aku mrene iki nglabi Prabu Duryudana ora kok nemu dosa. Lah kowe kandha dhewe jare pendhita kuwi hambek Hanuraga. Ya ta? Mongko kowe pendhita lagi teko wis nepuk dada kowe umuk yen pendhita kang waskita. Lho. Ngono kuwi terus eneng endi duning Hanuragamu Gorodahana. Wong waskita kuwi ora ndak susah tak didumukke. Mengko wong liya ora wis ngerti dhewe. Nggon Hanuraga wis ora mencok. Lan maneh tresna asihmu mapan ana ngendi? Wong kowe wis ngancam bakal matani Pandhawa. Nggon tanduk haris ulat manis ya serang tok nggoni. Wong kowe lagi teko wae wis ketok gembelo mestakamu, wis ngungasake kepinteranmu Ketoke ciptamu seneng tetulung, ning jebul underane kowe mung bakal ngedukumba Pandhawa kelawan Kurawa. Jare pendhita kuwi ora kena gawe rusak lan gawe serik. Ning kasunyatane kowe bakal ngrusak Praja Ngamarta. Kuwi tegese gawe serik ing para Pandhawa. Pandhawa jare kudu adoh marang penggawe cidra. Ning nyatane kowe wis nyidrani marang sumpah lan hambekmu dhewe. Njur kang wekasan ngalah tan hanggung diri. Ya ora tok nggoni. Buktine kowe wis sumbar mengko kowe dhewe kang bakal mbedah Praja Ngamarta. Lho, ngono kuwi ketok banget yen kowe seneng nggunggung dirimu dhewe, Dadi wis cetha kowe kuwi pendhita ndhok. Jabane putih, ketoke suci, jebul njero kuning mengku pamrih mengku pelik. Mbok aja ngono to penemban. Aja ngono engko ndak ngelek-eleki marang pendhita liyane Gorodahana. Ngelek-eleki. Mbok sing temata becik, sing lahir batin aja mung lamis tok tembung kuwi. Krodha mung tap elir genetap. Jojo sang mawi ngengis. Kumedhot patoning lati